Jelas to mon arah tak turuti nak ponang jabang bayiku terus ngiler kok piye? Tenang yo, Kak. Heeh, wis blakakno wae. Aku pengen mangan tawon madu tawon gong satalane lho, Kak. Pengen mangan madu tawon gong satalane? Iya, Kak. Ngono kuwi nek ora nek ndi yo, Kak. Wis ora dadi ngopo? Arah ketang piye? Aku arep ngupadi, arep golek apa sing dadi kepinginanmu. Mergo kowe lagi ngandhek si ponang jabang bayi, engko ana ora iso bakal keturutan. Engko bayiku nek ngiler, engko malah kaya mboke ya. Mboke semarane ngiler. Ora, aku gak tau ngiler kok, Kang. Ya, ya. Dadi kowe kepengin mangan madu tahun gong sakalane. Iya, Kang. Wong lanang dadi tanggung jawabe wong lanang ya. Aku tak lunga apa sing mbok karepno, engko ben iso kasembadan. Ngono ya, Kang ya. Ning sadurunge lunga aku njaluk sangu dhisik ya. Lho sangu apa? Aku ya ora duwe 12 kok, Kang. Ora kok perkara sangu duit iki ora. Wong jenenge wong lanang arep metu tegese pamitan. Lah terus njaluk sangu apa sampean iki bingung aku. Yo yo pengalaman modern kaya cacah saiki. Pengalaman piye jajal aku tak pengen nerusaken iki njaluk apa? Sangune ben kaya cacah saiki. Sangu kae lho kecipak-kecipik iki lho. Sampean njaluk 30 menit to. Apa kecipak-kecipik iki lho? Aku ora mundur yo, Kang. Apa cacah nom-nom nek arane kecipak-kecipik. Cium Kak, pipi kanan cium pipi kiri iki lho. Oh, jalan di sayang. Eh, kecipak-kecipik. Jalan di sayang tenan, Kak. Kecipak-kecipik iki. Wani tenan kok piye? Hmm, yo ora apa-apa, bojone kok ora wani iki piye to? Jajal lek wani saiki. Jalan di sayang. Jajal lek wani kok. Tolong besok diedit ya. Besok disensor, adegan ini untuk adegan 17 ke atas ya. Tak sayang yuk ya, aku udah tak mangkat. Iya yuk Kak. Wes ya, emak, emak, emak. Ucu sayang tenanan, kalau udah dibacang tenan dong Kak. Mangkat ya Dek ya. Iya hati-hati yuk Kak. Mangkat ya. Mulanya jadi wong lanang di sini ngalos dong Kak. Cukup, kepengen nyawang bojoku terus aku. Sing hati-hati nih omah yuk ya. Kakang berangkat golek madu tawon gong sak palane. Muga-muga tak ditokke yo Kang ya. Wah, jenengan Kakang Permono, jebule kok yo pangertèn karo wong wedok lho yo. Wah, lek ngene iki lho aku tambah sayang karo Kakang Permono. Ini iki lho, paribasananku ditinggal terus karo Kakang Permono ning ora apa-apa. Ning katane Kakang Permono rak yo tresno karo aku. Durung lunga. Durung lunga? Ki mau ngaku sih to, Kak? Mateni wong. Lho, kok mateni wong piye to, Kak? Alah, iki sing njaluk lakon iki sapa? Ngopo to, Kak? Mosok ana gendruwo kok kalah dhisik. Ana gendruwo ning ndi, Kak? Aku wedi kok, Kak. Lho, iki kok rangkule kok tenanan ngene yo, Kang? Beda karo nek mau yo, Kang yo. Lho mau wis dirangkul wong po? Lho nek mau sing rangkul ya sampean kok wong sapa to? Lah sampean iki jarene pamit karo aku arep nyolekke madu tawon gong sak talane. Lah kandamu mau jarene mau ngrangkulku ora kaya iki. Lho ora ngono, Kang. Sampean mau nek pamitan ngrangkul iki kasar ngono lho, Kang. Kasar. Bareng sampean demek aku nek kok aluse ngene lho, Kang. Haha. Lah sampean nek guyu kok ngono to, Kang? Ora ngene mau. Ya, pancen jenenge wong seneng. Bojo meteng gek nyidak. Ngono ya, Kang ya. Wong ngendi wong lanang tetep bakal goleke. Ning aneh lho, Kang. Aneh. Nek dek mau sampean demek aku ngene wae tangane kasare ra karuan. Tangane brigal-brigal lho iki kok alus ngono lho, Kang. Mau brigal-brigal. Brigal-brigal kok ora trimo tangane lho, Kang, sing brigal-brigal, Kang. Sing brigal-brigal apane? Sak sikil-sikile sak jero-jerone yo brigal-brigal kabeh, Kang. Menawa kulino mocok gabahe mbok karno. Ngono yo, Kang yo. Ya wis, ya wis. Aku tak ndang golek madu tawon gung sak talane. Aku njaluk pamit. Lho, njaluk pamit neh. Heeh. Lho mau ra
Bang. Iya, Cek. Ya wis, ora apa-apa. Rezeki nek lagi teko kuwi bakal tetep tak tampa. Ngono ya, Kak. Aku tak pamit, aku tak lunga golek madu tawon gung sak talane. Ora usah demeni kowe saiki sesuk ae. Ngono demeni apa to, Kak? Mosok kurang marem to, Kak? Aku lali. Lali aku. Ya wis. Apa sampean iki kurang marem? Sesore to aku iki mbok uyel-uyel, mbok ayal-ayal, mbok otak-otak ngono kurang marem apa piye, Kak? Ki aku ngamuk ta ora iki. Ya wis, aku ora ngamuk. Ketoprak. Diajeng ngono lho, Kak. Ya wis, aku njaluk pamit dia. Njaluk pamit. Ya wis, jam lunga serak bayine ngiler lho. Aku njaluk sangu. Lho, njaluk sangu apa nek? Mau njaluk sangu sayang, wis tak sayang. Sing kurang nek, Kak. Ya wis, sangu sayang wae lah. Mana dia mau ya wis ngono kok. Tenan, Mo. Ya sampean sing nyayang aku. Wis sak bolak-balik lah nek sampean ora apa-apa, Kak. Ngono. Saiki bareng ana wong nyayang iklan liwat. Ini sayang to, Kak? Ya. Ayo metune. Lah yo ngabung-ngabungan nek kok mbok bayar lekin. Ya ora apa-apa karo bojo-bojone dhewe kok. Dadah. Dadah sayang. Nang di entoke yo, Kak. Yo yo. Aja suwi-suwi yo, Kak. Oh, enggak. Urung. Maksudku iki kok nek wis mangkat ya mulai nek wis entuk ngono lho, Kak. Kakak bermono. Nek mulai ya Kak nek wis entuk, Kak. Tenan lho, Kak. Iya. Tak jane ning omah tenan lho, Kak. Oh. Sampeyan aja suwi-suwi nek lunga ya, Kak ya. Aku malah kaya wes nang ngono wae ta. Ngono dong. Ayo ning kamar se ayo. Thank you.
Tasistio sekarang kan kalian Wahyu Manggolo tegesipun derek ngrengengaken swasana ing dalu punika. Enten apa to, Bu? Enten apa? Wong bernyanyi bloko kok terus jenengan kok geger iki ana apa to? Eh? Oh ning jero TV. Wong seneng amone neko-neko. Ora ngono lah wong mong. Lah. Alah, masyaallah. Jagung bayi aja kaget. Lho iki pakanan napa neh ilalah. Nek me aku nek bugisan kok ngene. Bugisan piye? Nek lapis kok niki rasane terus piye ngene iki? Aku ento. Ento pakanan napa ento iki? Eh? Onde-onde? Ento. Ento pakanan napa? Sing ora sapa. Eh, iku asale saka telo terus jurone gula, gula coklat iku. Mbah. Lah kok ngarani? Yo ben cangkem-cangkem ku dhewe. Lho iki ndak metu ning ndak ngisor dreng iku mah ngucap panggon am. Ya aku ning sor beketokan kene lho karo awu are bebek, iki termasuk saitoni rojim nek ngono ya. Kayane saitoni rojim untung aku tuyul. Panggonam gak kene ya le ya. Melok ketuper. Allah Gusti. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Ya Allah Gusti, ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah untung. Ijen awedi, gak. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, la ta'khudhu sinatan wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idznihi. Ya'lamu baina aydihi wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Masyaallah, ora mlayu-mlayu leh kowe leleh. Lho iki lah apa kowe iku? Tumono setan kok malah sembayang iku. Setan apikan kok. Setan gaul. Ora ngono kowe iki dapukan apa lah janjane lah. Mulane, tak kok. Takon sapa? Yusumari. Gak Yusumari wis turu. Takon sapa? Kowe ku lurus apa kowe iku? Rasidi. Apa? Saidi, Saidi tumo. Saidi tukange mogol. Lah ki lurus apa kok cilang-cilang? Ngantene. Kowe lah apa? Nang njaluk buah separo. Rata-rata iku. Dene. Lho kowe ku apane kok iso njaluk niko-niko iku? Aku sing ditanggap. Jadi tanggap justru ya wes dicukupi kabeh. Cukupi apa nih? Wayah sego mlebu aku keturu. Sing salah sapa? Salah ya mripatku. Apa salah mripatmu? Salah kok do turu. Carane no? Carane piye? Sesuk ben kowe gak disalahno wong, mripatmu ben gak disalahno wong. Sesuk nek mangkat mripatmu tinggal no. Tinggal nek dikangen kucing. Aku nek mleh ganti mripat. Iya ya. Genti moto kucing? Enggak, genti moto sapi dan malah ombu. Ombu nek keculek. Iya ya. Paling enak jadi moto yuyu, gak iso kedep mendulu terus. Oh, orang ngono lah. Kancane dandan bari ngene ganteng ngene kok kowe dandan kok koyo ya. Justru iku. Ana apa? Aku nek dandan barek dinggo kroyokan cah wedok-wedok kene. Sok pede. Lho ora roh aku sore mangen dandan ngene, cah wedok-wedok oleh njaluk foto ra barbar. Omongamu iku ana rupane ngene nek njaluk foto karo cewek-cewek iki lho. Wong oleh ngrasani wae lah. Kenapa? Sendur nek dandan ngene ya ganteng apa nek dandan ganteng malah koyo barek. Omongamu lah ngene nek njaluk foto kabeh dinggo pajangan ning omah. Ya jelas. Apa tinggal sawang-sawangan? Ngomong siapa? Lah iya apa tinggal kenang-kenangan? Gak. Lalu tinggal apa? Goden tikus. Bener wong lupa ame kaya curut kecemplung got. Matoh raja-raja ini tikus. Tikus yang gerak. Dekne tikus untungnya kan loro. Untungku ya belak loro. Dekne angger mengingis, aku ya mengingis. Tikusnya Melayu. Engge sederek-sederek, kusucipun sederek Tanjung Sari. Gini. Ini kan usume panenan gabah. Kok menawi tikus yang jenengan katang, gini kile mendet rajane tikus. Gini weden-wedenan teng omah. Ya aja anune gabahe alo tak sisilane. Wah kalau dintekno. Lah piye wong terae jalukane ngantene karo Pak sapa? Rasidi. Pak Rasikin, Pak Rasidi ku lho.
Rasidi apa Rasiken? Rasiken. Engko ndang Pak Rasidi. Rasidi lah sing ning udara kandang wingi Rasiden. Iya iki Rasiken. Ndak dulure pi kok padha ras-rasan. Ora ono ah. Menawa Pak Rasiken niku apa lha apa? Loro atine. Perkara apa? Perkara sing Bu Sumari di awan kan ngliriki aku terus. Gayamu. Lho Bu Sumari dadan aku dadan ganteng ora kober nemoni tamu. Lha apa? Nemoni kowe? Ngingetno aku yang ngantek. Walah. Ngantek gini, ngantek seneng ngono to? Sing kado sapa? Lah ngantek lha apa? Ngantek plengen semaput ngono. Wong kok iso iki main nyanyi apa? Lho iya jaman saiki lagune iki modern kok lho. Lagu apa? Lungiting Lungiting asmoro, Lungiting asmoro, manugoto poro rawo poro lenggah, ngaturi poro rawo. Lagu ya kurang gaul. Ada kurang gaul kayak soal lagu apa? Belum barang dengnya. Aku dek sore mangai nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi lagune Dedi Kempot. Lagune sing piye? Tukur kucung. Nah, lagune sing piye? Cilianku rambeku dicukur kuncung. Lah ngono nek geger mula lagune dari sing niku. Gegere ya perkara wong aku dek sore pelo saiki mang dioperasi kakean mangan sambel terus cetok. Pelo nek pelo. Pelo ya apik. Piye? Cilianku rambeku diukul untuk. Aduh. Kowe iki awak dhewe iki didokumen karo RHS. Gene, aja saru-saru. Saru piye lah? Lah iku mang nyanyimu, jare mbok kon pelo. Nek pelo piye? Lianku, embetku, diukul untung. Kira-kira iki apa diceprot buoto tenan lambene cah iki? Ya nyeprot sapa? Ana lianku. Gak wani aku. Aku gak wani. Lah kok gak pelo kok? Lah iya, nek cetau nene piye? Cilianku rambutku dicukur kucing. Lah emang ada pelo kowe. Lu terakhir jabukanku pelo. Ngono. Untuk iki ame coplok lah yo yo. Iki ne dokter gigi ya ndi? Lah ngene iku terus dicoplok nganggur dak yo wis ah. Iki mangan aku gawe ngene iki. Goro-goro ngene dadi gigi-gigi ra umum. Nek perkara kowe ngajak nyanyi. Heh. Nyanyi ora usah lagu sing aeng-aeng. Lagu sing neko-neko kowe urung karuan ngerti urung karuan iso. Lagu dek aeng-aeng lagu. Nyanyi ku jaman lagu-lagu jaman semono ae. Bengi iki awak dhewe kan apa iki kajibah kudune nderek ngregengaken swasana tegese iki nyeneng-nyenengke para rawuh, para lenggah, para tamu undangan sing gelem rawuh ning daleme panjenenganipun Bapak Rasiken. Mula sangka kuwi diseneng-senengke. Carane nyeneng-nyenengno tamu nek kowe ngajak nganggo lagu iki lagu sing apik. Lagu sing ngono kae. Nggih. Eling ora kowe? Gak. Lagu apa eling nganggur? Ne ne na ne na no. Ne ne na ne. Eling. Alah ket-ket iki. Eling. Eling yo eling omongane yo aja banter-banter. Waduh ngomong ku sing alon-alon lho. Ne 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 na ne na no. Ne ne na ne na no ne ne na apa? Apa? Jadi ini gak oleh banter-banter. Lah nek ngene-ngene mendal-mendal ilatmu iku kandhane eling. Lho kok ora ono suarane? Jadi kon lon-lon bitu ta iki? Iya ya. Iso nyanyi tenan? Wecil nyambut tamu lagune sing ngono mau. Lho wong aku nyanyi ning rumah sakit wong sing lara langsung kok langsung mari mati kabeh. Perkara apa? Ya semaput iku tak abapi. Wong iso tenan kecil. Ya. Mulai ya. Iki perwokanten lho. Arek kowe mulai saiki apa sok apa? Dayu we teko. Monggo. Alah. Wong tak cilik-cilik njuk sari ki wis hafal lho lagu-lagu ngeniku. Lah aku ora mbok awar ayo. Iki mono lagune lagu jaman kuno. Terus iki awak dhewe iki nyugoto manggakno tamu nganggo lagu ngono dikon makili Pak iku. Lah nek ana gendinge ngono mang, gendinge nek dayuwe teko, kowe kudu piye? Ya kudu monggo-monggo. Alah, nganggo lagu nyok munyok. Nganggo lagu? Dayuwe teko, wiwit biyen mula. Alah. Jadi kan nganggo lagu. Terusane iku mau lho. Terusane piye wong aku gak roh. Gelarno kloso. Kok kursi yang berat gelarno kloso lah kok.
iki tutukane lagu sing arep mau. Bacute. Heeh. Omong dong dari tadi mang. Gelano kloso. Dayuwe. Alah. Aku sik lagi kowe. Lho ora ndang gegenan kok. Dayuwe teko. Saiki. Alah. Kok salah nek. Yo saiki lah yo tuyul. Iya yul Mbak Yul. Lah teh Mbak Yul iku. Tuyul dan Mbak Yul. Gelarno. Alah kandhane kon gentenan aku sik lagi kowe. Ya. Dayuwe teko. Gelarno koslo. Kloso. Koslo. Ya Allah. Kloso. Koslo. Kloso. Lah ngono. Nyantol kabele. Dayuwe teko. Gelarno kloso. Klosone jeblong. Do tuku anyar. Jeblok gak tuh kan? Jeblok, kamu gak pian tau nyanyi apa ora lah? Lho kan dia nih aku nyanyi di rumah sakit sing loro do mati kabeh. Nek kelasane jeblong, jawab pam. Ditambal gemblong. Inu iku? Ditambal gemblong, ngono lho. Ya. Danyue teko. Ditambal gemblong. Ditambal. Nyok. Apa teh? Gua blok melelah. Aku nek pinter tak dadi petinggi. Mosok tamu teko kok mbok tambal gemblong kok gak malah diremok kowe. Kadene ini mangkon nambal gemblong. Maksudnya iki urut-urutane iki kok ngarep sik. Iya lali aku. Gua blok dieling-eling go. Dayuwe teko. Gelarno kloso. Klausane jeblong. Ditambal gemblong. Jas iki sip. Gemblonge mambu. Digoreng neh. Allah ya Allah. Inu iku paring ngono sabar ya Allah. Kok ijahno menungso sing kaya kowe ya mriyo. Nek ana menungso kaya aku donya kurang. Lah nek kurang. Nah, Gusti Allah sok taun 2014 iso ora gawe kaya aku kok. Mosok kowe iki kok ana gemblong mambu kok mbok goreng iki lho. Gak eman-eman. Eman-eman ya eman-eman ning iki mono lagu. Iki mono lagu. Lagu ya ngger ya. Meteng aku suwe-suwe. Kok meteng piye to? Angger mbok pepeti terus gak meteng. Maksudnya nek ana tembung, nek ana lagu, gemblonge mambu. Pakakno asu. Dipakakno asu ngono. Ya. Goblokmu. Dieling-eling go. Heeh, Mbak. Mbah untung pucet tau ndek putu kowe tak cacah-cacah pakakno mentok. Aku ndek mbah kowe tau sel-selone kedukan malah. Kok iso gagek ya? Gagek. Pakakno asu ngono lho. Ya. Galak iki ndek angker piye? Galak iso ngono. Mbah kepaku pitik. Lah kok pitik moga kok? Ora. Ora yo wis aja ngamuk. Nek nah, salam aja udur ae. Ngono nek anu yo golekno dami kono nek tak nggone angkrem aku. Pakakno asu dieling-eling. Iya pakakno asu. Nggih nuwun sewu sabar nggih. Tegese kula niki momong. Momong pakakno asu, Pak. Dayuwe teko. Pakakno asu. Aduh ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Samu teko arep pakakno asu. Duh. Hari ini mangkon makakno asu. Ya Allah Gusti, ya sido dedel duel. Nek mantu apa tamu teko, iku ya dismanggakno ora kok dipangan asu. Hari ini mangkon makakno asu. Gemblonge sing mambu dipakakno asu. Apa ndasmu? Ya, ndasmu tak pakan asu. Ndang age. Tenan piye? Tenan ya tak protes. Ndang age. Tak antem blu lho piye. Gake ndang antem ah. Ndang antem gake. Samane kape wani wong kowe. Lho diwarai nyanyi are ora iso ora totor malah pe maneni karo sing marai. Gake ndang wani.
No ya ono ya ini rugi aku di kanca kowe. Tak suntik rabies lah nek mbok aku bento. Lah aku nek mbok anu nasu terus. Lah kowe kandhane mangel. Lah kowe marai yo goblok. Sing goblok sapa? Marai nek langsung mbok kon makan asu. Lho, iya. Lho bento. Ngono ku sing waras sapa? Yo, sing waras yo Kang Rasiken nang ngono. Lah iya nek nanggap wong bento. Sing bento sapa? Kowe karo aku ngono e. Yo nek ngono yo ora blok kok. Sapa? Sing ndeleng iki yo melu bento. Bento lek ana rajane. Sapa? Mogol. Heh? Mogol. Mogol iku raja bento. Lho nek ogah iku wong bento-bento nek diklumpukno dikon ketoprak ngene iki. Rayap-ayape do diblorengi. Ndas kowe ora ngelu yo ditaleni. Iya ya. Ana gong dijoget. Iya. Kan yoga ya padha wae ya. Gene, ana wesi ngerti ngenang-ngenang ngono ditutuki tangteng-tangteng suwi utuh lah. Lah timbang nutuki ndas, dak lu nutuki yoga. Kan nutuki yoga. Dak nutuki wesi. Wong wae. Tutukane lagu mang lho. Iya ya. Pakakno asu guri dhewe. Pakakno asu guri dhewe. Ya. Mang kotakane pisanan piye? Kotaan. Lagune pisanan piye? Iya lagune pisanan. Lagu pisanan mang piye? Mbah. Lho, kok mbah piye to? Lah aku gak ero kok malah takok aku. Iya ya. Iya ya. Pakakno asu. Lho, dayuhe teko lho. Iya. Iku nggonku kok. Manggonku mbok engko. Lah aku manggon kono lali kok. Iya kene aku lalinan. Kene iki nggon pakakno asu kok. Heeh. Ono kan nggo dayuhe. Iki kok pakan asu. Iki hati-hati aja liwati kok nek dipangan asu kene lho. Iya. Iki asune mbrai ra ono. Iya, sakir kene lho. Iku nduk kok aja melok rene nek dipangan asu ngono. Ngono ya. Heeh. Nggih dulur-dulur hati-hati nek ngertos iki nggih persis asu ngene iki. Iya kok malah persis asu. Iki pakane. Dayuwe teko. Gelarno kloso. Klosane jeblong. Digambel gemblong. Gemblonge mambu. Pakakno asu. Asune mati. Ayo ditongseng. Inu iku bocah bento, bocah waleng. Apa bocah waras, bocah pinter. Ana apa tumon? Tumon apa ana? Apa tumon? Tumon apa? Kok malah ngene. Ana asu kok mati kok ditongseng. Gak tumon, gak tumon. Ya wis, disate ae nek ngono. Lah padha wae. Lah kok yo entek ndase. Nek asu mati iki aja ditongseng, aja disate. Terus disuwike. Malah nemen saiki. Wong greget ta wong asune mati buak ning kali, dibuak ning kali ngono lho. Omong lah. Lah iya dieling-eling. Goblok aja padon ae. Buak ning kali, buak ning kali. Dayuwe teko. Buak ning kali. Buak ning kali. Bar. Urung nganti jam 4 bar. Maksudnya nyanyine iku lho dibari ae. Buak ning kali. Tamu teko kok mbok buak ning kali. Hari ini kon buak ning kali. Iya, ya goblok kemehken rasikin. Gini. Maksudnya ki asune sing dibuat ning kali. Lah omong ah. Wong ora omong asune buat kali lho ndur ngono. Asune buat ning kali lho. Ya ya. Dayuwe teko. Asune buat ning kali. Ya seneng ami ngono. Wong nek ana wong diwarai ku ora dirungokno. Wis dungu. Dungu yo dungu nyatane oleh ngecakno kok kliru. Kliru karo nggone sapa? Iku mang kliru. Lah nek sing bener piye? Sing bener ya dayuwe teko. Gelarno kloso. Urung-urung kok mbok buat ning kali. Iku tegese kliru. Kliru karo nggone sapa? Gelarno kloso. Dayuwe teko. Gelarno kloso. Klosone jeblong. Ditambal gemblong. Gemblonge mambu.
pakak no asu. Asune mati. Buat neng kali. Kali ne banjir. Katokku kenter. Alah. Uang so senengane kok. Neng kali banjir bukan buat asu. Ngene lo mas. Kabeh apa wae, atek lagu, atek lakon apa wae, nek gelem do mbudi doyo, do gelem sinau, kabeh kuwi tetep bisa ngono lho. Kuwi ku seneng anek ana wayah sinau turu. Sing turu sapa? Lah iku mang ngrukono idep. Maksudnya iki apa? Idep dhuwur karo tepiso tak gapekno siji tak rukono ngene. Jadi rukun. Uang kau so seneng ane kau bisa orang ini mana wedus ini ada wedus ngono apal pake suara wedus lo wedus nih roh wedus betul neng itu wedus apa wedus lanang nih roh wedus betul iya karo takor takor suara wedus nek ra wedokan ora ngono ya Gol ya. Piye? Piye Gol? Suara wedus nek ra wedokan. Kono gak ra wedus kok. Aku ora tau ra wedus. Nek mboke ya apal Dik. Kowe Gol. Piye? Nek wedus lanang ra wedus wedok iku ora kok buwek ngono ora. Lah piye? Iku wedus ameh iku Gol. Ameh maksudnya apa? Ada wedus piye, Mang? Wedus lanang nek ora wedus wedok, iku biasane ndukur-ndukur terus. Berarti Pak nek wedus ya iki, Gol. Ora apal suarane. Aku mbok nyek darani ngetengi wedus. Sing wedus apa kok aku dhewe? Kayak kok nek dikasusno lho. Nek dikasusno. Lah sampe nek wedus lahir ndase wong awake wedus lho. Tenan iki meteng tenan wedus iki. Alah. Wong ora ora usah neko-neko karo kancane kuwi. Lho nek neko-neko pakakno asu. Lho. Apa iku? Lho lagu dek ana pakakno asu bareng iki lho apa lho Gol. Lagu lawas. Ana dek ditambal gemblong lu tuk anyar nek ndel kakean aeng-aeng. Wong plaso jeblok nek kok nambal gemblong. Kandani ngomong kandani. Lu jalan itu kuanyar neng juwono ya cerak ya. Iya. Tegak neng juwono luru iku neng isor tertek sak-sak iku ndarake. Tertek di? Iku tertek juwono neng jati wala gerek. Jati Agung. Ngapale cah iki. Lu aku apal kan ono sing kandani. Kandani sopo. Iki artine. Masa iya? Orang ngono, do rame-rame iki mang jane ana apa? Iki ana ketoprak ngono ana apa lho saiki piye saiki? Tobe to. Maksud e? Sing dimaksud kene iku rame-rame iki ana apa iku gak ketoprak. Lha apa? Ngono lho ya Gol. Apa? Dimaksud ngono ya. Iki sing iki kok sing tak gawa nggone Mbah Bari sing sapa iki? Sapa? Mbah Bari iku dhe gawe apa, Gol? Pijet. Hah? Pijet. Tukang nambani wong bento. Angel iki aku Gol gawanono gendang mari Gol. Berarti kowe bento. Gol aku kaya wong bento. Berarti aku waras. Lah iya. Lah nek kowe kaya wong waras, berarti kowe bento. Kaya wong bento. Tegas kaya wong bento. Kaya wong bento berarti waras. Kaya iku kembar. Kembar. Ya? Kembar wong bento. Berarti waras. Berarti waras. Lah nek kembar wong waras. Aku kan kembar wong waras. Berarti bento. Iya ya. Iya milan di kowe. Aku kaya wong bento lah. Wis ngakoni Gol ae dadi gorono Gol. Iki piye lah iki lah. Lah yo kowe ngaku dhewe ora ono sing ngonton kok. Lah nek gendon kaya wong bento. Lah nek aku Wono gak kaya sapa-sapa. Gene adik ngono. Gak dipotong 10.000 neh. Mongam. Monggo seneng amulane iku nek karo kancane sing rukun. Rukun terus anggere rukun ya rokok kuntek. Heeh adek. Tumon aku nek njaluk rokok iku. Gak tumok, gak tau njaluk ning nyolong. Tumon piye njaluk ora tau gak nyolong. Ngene iku ya aja kandha-kandha. Aku wong jujur. Jujur agawe santoso bubrah agawe cerah. Walik. Iku piye lah? Jujur agawe santoso. Cerah agawe bubrah. Rukun agawe santoso. Cerah agawe bubrah. Mulane napa? Aja rukun lah. Dadi kowe nguneni ngono mang.
Rukun agawe santoso, terah agawe bubrah kaya dene berat sama dipikul. Ae yo. Iya. Ae yo bener kandamu. Ae gara nanunanunen, berat sama dipikul. Ae berat sama dipikul. Nah nek iki ringan sama dicincing. Nek iki gak berat sama dipikul. Apa? Ngretek geger. Jare nanunen ngono ya gol ya. Sing rasa sapa iki sing rasa? Sing rasa ya Mbah Marijan wis mati. Tapi lha apa? Rasa, rasa. Ora, nek ajene ana sing rusak dak yo engko tak kon nyambut gawe nang nggone Mbok Kar. Mbok Kar. Lha opo kuwi? Lu ngangkati gabah. Alah. Golok. Heeh. Oh alah. Aku dek iki golok langsung sak-sak. Kowe-kowe rusak. Lho, sak-sak wis. Rusak. Rusak tenan. Rusak. Iya, iya. Lho iki malah jajal neh nek. Kedai, yo mangan tetuan mangan podo wae to. Ringan sama dijinjing, berat sama dipiko. Iya, kowe kan rasa aku, ada rasa gene. Dereng nek sikene mgatno ngene kene gene apa? Lah iya. Aku mang melok gendong kowe, aku melok gendong aku ayahanku kok do dilo. Wis mbok karepno iki piye? Berat sama dijinjing, ringan sama dipikul. Walik, walik. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Nah, iku bener. Kowe rusak, kowe rusak. Lah iya aku rusak. Lah ngene. Auntu bilang ini, usuli fardol maghrib. Kaya wong do salat jengking ae. Tegese iki lha apa kok krungu kalon aku wong iku? Padha karo kowe mang lho. Enjalo dikendong. Enjalo dikendong. Iya iya iya. Rebutah paling do diluk neh. Ora. Ana nenunen kae. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Oh iya iya, semerti iki salon iki kurang piye, Dol? Kurang minger sithik, Cong. Ingen narene lho. Iku gak mbok inger namisan, Dol. Ora. Ningen ah kok tak muleh. Iki kenapa? Ngamuk. Ngewok padha-padha aku ora digenjong dhewe. Ya lo dikendong. Rebutah. Kadung pure aku. Gendong, gendong, gendong. Ora ngono. Ya wis ah, dapar macung cinupet jasuwe iki. Oke. Matur nuwun Pak Sikin. Matur nuwun Mbok Sumari. Matur nuwun Mbok Kartini. Matur nuwun wis kabeh wae. Mbak iki to iki. Mbak Sri Molen. Heeh. Karo Mas apa Nur nggo Nuh. Entus. Entus. Mbak Mas Entus. Sing omahe diregeti wis ditinggali kok. Tinggali apa? Iku rusowani, Mas. Oke, matur nuwun sedayanipun. Ngapura yen to ana kekurangan, ana kesalahan khususon kalih panjenenganipun Bapak Rasikin. Bapak Rasikin. Nani acak ah. Iki sapa iki? Hah? Ya iku Pak Ken ya kuwi. Ya ampun, ampun repot-repot jenengan iku lho. Jenengan kok repot-repot napa? Jenengan. Jaluke apa Pak Sikin? Pamulutane menapa menika? Rondo telas. Ana mang mek wong sitok terus celup-celup ke banyu dak. Pak Sikin, aku rong salaman. Gak kei dhuwit lah, gak ana tumpangane lah, Pak. Gak ana tunggale. Eh oleh gawe mau sitok-sitok wae. Sing njaluk Pak Magol. Sing nyanyi sinten iki? Sing nyanyi sinten iki? Sing gawe dhuwit ngoten nggih. Sing nyanyi sing gawe dhuwit. Jenengan sing nyanyi kowe sing gawe dhuwit aku aman aman. Allahumma bejo, Allahumma bejo. Bejo, bejo sing manggon nang pinggir ratan niku. Konter iku. Konter rambuté si rambut jago. Bejo kliwir. Aja seneng atimu yo ngger yo. Ora, Mbah. Yen kowe lagi nyekel duit atusan. Ngertenono duit atusan iku bakal njaluk imbu. Sing tak karepno tulung golek no imbuh, nek rambuk golek no imbuh, dasmu sing tak go imbuh, yongger yo. Timbangane kowe gawe duro kotak untel-untel tak buak. Timbangane ora no sing nemu tak jupuk neh. Tok tok tok. Akal kok mbok entekno iki lho. Aku sebuah pokoke. Ya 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 wis wis sekolah. Ini rondo teles. Rondo teles. Terspesial kanggo dulur-dulur kumiri kabeh. Nggih. Heeh, yuk.
konco-konco sumadyo ing gati. Ijeh buaki iki engko aku ngantek esuk. Alhamdulillah kira-kira untuk info jual 50 ya HP ku ta. Bol bol HP dibanting bol. Curan di HP pemlepok. HP apa kok? Gak duwe. Gak duwe aku ya padha gal gak duwe aku ulek-ulek. Noma. Ayo rondo. Rondo. Teles. Teles. Oke. Yes. Eh katokan wis tuku dekne aku roh. Iya. Rondo teles. Terspesial untuk Bopo Rasikin telah ibu mugi dalu menika ndadosaken suka telah running pegawai. Amin. Yuk. Bu Inggi sih rai. Bu Inggi pun kondur. Jono. Jon. Ayo le karek saiki le tutupno le. Bu Inggi wis kondur anggar aku metu ngono adene bingung. Eh, cek. Di. Ijen ning kono. Bu Inggi niki nek gelem medun tuyul nggih. Tuyul sing medun nggih. Aja kon nek aku dipek. Tuyul napa kula? Kowe medun. Alhamdulillah. Ame dikeki tapi iya kok alhamdulillah ngapur. Carane no. Lah nek aku medun carane. Kowe nek medun ning pengen Bu Inggi, nek tok saweran aku engko tetep untuk saweran. Ngono? Heeh. Engko esuk aku melok isa-isa njaluk opah. Nah, nek aku medun, nyanyi rondo teles. Heh, medune menganggo apa? Yo sikil lah. Ala sirasih gentok akeh. Ngono ora entuk aki, ora pecah piye kok iso. Alhamdulillah ya Allah Gusti, mbokku ijeh gol. Wis kangen aku gol. Rondo teles Mas, yuk monggo tarik. Dan ribon. Ya wis ngose. Oh,
orang iki nek menawa didol anggere turu dalan nek 1000-1000 dak. Wong 3 juta dak ada pirang-pirang. Kowe doyan narato yang gorene. Dak lah tak singgahne dhewe. Mek tanggo bandul tanggo kenang-kenangan kok bu iki. Sebabe apa kok monggo bandul? Lah iki kan kena ngene. Sebabe apa? Mergo aku ora. Ora apa? Duwite dilisokno ning kene iki lho. Lha kalau kok bontekno. Aku apa lho bu iki? Nyuwun pangestu ah. Sik karo Pak. Ibuke ning pundi? Apalah apa? Iku. Ibuku gak tahu lara. Maksud e? Sumari terus. Anjir. Pamudutane niki tekan. Kali-aline angel ndur jebukane tiwas takjak salaman ampe tak urut ngono nggih. Ngono mikir ali-ali. Ya matur nuwun Bu, kalungmu megedhi Bu. Bu Sumari, Pak Estune. Kandhani Pak Sumari Pak apa? Tambah Joko Mlarat. Tambah seket. Okay. Iki biasanya nenek kono-kono pit telung atus, ini kene yang saya katelah bu. Iki mau bu lora. Iki nyuwun ibu EDW jaluk lagu TKW. TKW. Yus tiga IKP wong kok ketoprak biasanya nenek kono kan dari rambu setengah papat. Iki cari nenek dalamnya. Siapa? Dulur EDW. Dulur EDW. Seso yo prayon. Seso yo pray ketoprak dirambungi kok jam bolu. Jam bolu apa? Jam bolu esok ah. Ngomong ngamu. Arek kene do gelem nunggoni apa ora? Purun, Bu, ngantar jam 8 esok. Gelem, purun gelem nunggoni nek dirampungi jam 8 esok. Gelem tenan. Dosa wong kene. Nek dosa. Dora subuh piye? Iya, iya. Lah iya, ayo coba. Okay. Pangapunten, pangapunten. Angger oleh aku yo ndak bali. Matur sembah nuwun. Suwunane Bu Sumari Joko Mlarat Bu Inggi TKP. Pak Sumari Pak Rasikin gimana? Nyemar nama baik Bu nggih.